Dikiwo yo, dikiwo lo. Yung. Kiwo yo. Bayon. Eng anu meteng yo. Meteng. Iki piye urung? Oh, malah iki apa ya awal. Meteng iki. Urung resmi kok meteng. Ucali. Walah ramugah, Gus. Eh gedhi iki, Mas. Iki, Mas. Ramugah kok nanti mentiung ngono. Balah. Babon. Tok babon iki, Mas. Jempor. Ya? Oke. Kondang, Mas? Iya, sandure kondang, Mas. Sandure kondang. Ora nyandak, Gus. Eh gedhi ku. Weh kondang. Eh gedhi iki. Gedhi. Eh iki tenan. Suara lur. Mahok iki mahok gedhi aku. Ora wes wek kena-kena wis tak syuting kok kene. Eh tak syuting kok kene. Ketok. Tak terkalahkan. Tak tertandingi. Oh mahok. Mana tengah malah ada pikir dol. Eh dol.